Kang Dul. Masuk YouTube iki kowe. Acara alumni MI Rau. Makan-makan ono ora. Iya ora apa-apa, masuk YouTube iki. Ngene iki. Hera kan iki acara alumni lek Cimriae mengkini kok. Nah, kanjen acara mangan sih. Bucete kita. Ndek, bucete. Acara alumni Rau. Piye? Sing kancane bareng mau lek. Iki lho kok. Teko ora apa-apa Mbak Tun. Lah iya. Lah montormu nang ndi? Ambene malah dhewe njaba. Ngentot. Ora dhewe wedi. Iso Wong acara alumni karo kanca-kanca. Tak desai muni ngentot lan ngene. Wis mlebu Mbak Tun. Biasane kok seneng. Ono aku rumah urus kupine kok. Biasane kok seneng kok mikir.